Assalamualaikum Mbak Bayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Ibu. Nggih. Pasien lama Pak Bayu. Nggih, tes pundi? Keluhan kula lambung, watuk Nggih. kalih asta ngeten kalih jari-jari kaku Pak Bayu. Niki suarane sampun sehat ngeten doa pundi. Alhamdulillah, sampun 5 tahun Pak Bayu ngonsumsi Empro. Dereng saged lepas sih pripun Pak Bayu. Dereng saged lepas tasih ngonsumsi kula. Tapi sakniki keluhane kados napa? Ya alhamdulillah sampun saged aktivitas Pak Bayu lambungipun. Nggih. Lajeng Terus napa sakmenika malih? dapripun empronipun kok dereng saged lepas mboten napa-napa panggah berlanjut. Mboten napa-napa sedinten dikurangi pokoke dosis nggih. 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 Sampun kula Niki jenengan kirani. sampun suwe hat Bu, wajahe nggih sehat, tangane Alhamdulillah. swatenipun nggih sae. Napa Ngoten malih kok kero to Pak Bayu kok mboten saged lemo to. Boten, niki boten kero jenengan ideal niku. Oh, nggih alhamdulillah. Setiang-tiang kok kuwero to Mbak jenengan. Boten. Niki sehat Bu. Nggih, menika Pak Bayu keluhan kula malih watuk wonten 2 bulan. Saderengipun niku kan watuk pilek, sampun kula obati pilekipun sembuh, batukipun dereng. Lajeng 1 bulan niki kula minum napa niku? Mensi kalih susu, dahakipun medal, tapi kok dereng mampet ngoten lho, tasik. 1 hari 1 kali. Nggih. Nangke ngeten. Nggih. Menawi kersa damelaken permen nggih. Cuci kencur, campuri gula batu, ditumbuk sareng-sareng. Nangke jenengan cetaki kados bunder-bunder disimpen nek pas watuk ditamel. Nggih. Nggih. Kersane boten getir kemawon. Oh, ngoten nggih. Napa malih pinten-pinten. Menawi astanipun niki kaku kalih jari-jari menawi tangi tilem ngoten kaku Pak Bayu menika jari-jari. Wonten kolesterole, perbanyak ngunjuk toya, nek boten ngoten 1 minggu 2-3 kali konsumsi apokat napa buah nanas. Lambungipun Pak, buah nanas napa pareng? Menawi ajre nanas kumat ten lambung ya apokat kemawon. Oh, ngoten nggih. Nggih, napa Lajeng malih menika menawi mandi terus-menerus air hangat terus pundi? boten masalah. Oh, nggih. Nggih. Niku kebiasaan. Oh, nggih. Mboten ganggu saraf-saraf ngoten Pak Bayu. Boten. Nggih. Lajeng nambah malih garukan ibu hamil niku Pak, obatipun napa? Garukan bekas ibu hamil. Garukan bekas ibu hamil ngeten. Nggih. Damel ngicali niku jenengan saged damelaken nggih kados sing kados kangkang niku nggih ati nanas, kulit putih, lidah buaya kali pokok beras. Panggah ngoten niku nggih. Oh, nggih. Napa maneh? Lajeng mensinipun dipun lanjutaken pareng Pak Bayu, mensi susu. Pareng nek dalu kemawon wis pindah. Make mboten kelemon tah jenengan. Ndak tasik. Nek sekirang lemong kedhit terus Sekirang sekirang lemong. seger ya, Pak. Nggih, boten napa-napa. Nggih sampun matur sembah nuwun Mugi-mugi sehat Ibu, pangapunten ngantos dalu, saling kuat lah pasien-ipun. Nggih, matur sembah nuwun pareng. Assalamualaikum Pak Nggih, Bayu. Ibu. Waalaikumsalam. Monggo Ibu. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ibu. Keluhan kula menika suku ingkang kiwa niku damel sujud sakit. Nggih. Terus menawi dalu niku kok rekaos tilem niku. Baik. Napa malih kinten-kinten? Kalih niku jari-jari ingkang kiwa niku ketingali Rati kaki. nggih. Ibu ngaten, menawi kagem sare obat tidur sing paling aman niku jahe. Lah menawi kagungan suku sing sakit, amargi sampun cepuh biasanya osteoporosis. Niki jenengan unjuki kalih BSM 7. Sementara niku riyin, tapi menawi tasik wonten osteoporosis, tambahi susu kalih sprit napa soda. Terus kagem tangan sing sakit niki jenengan saged
dahari nanas nopo apokat, rebusan wajib, seledri kalih kenikir. Napa malih kinten-kinten. Mamipun radi kaos. Mami ra direkaos, Nggih. buat kirang skeco ngoten Gus pundi. Menapa gandeng umur. Nggih. Niki sampun suwehat kedahipun wis sak menten, badan sak menten iki ideal sanesipun. Nggih. Napa malih kinten-kinten niku. Sampun. Sampun kula matur nuwun ngapunten ngantos dalu nggih. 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 Iki Pak Bayu. Monggo Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Menika nyun sewu Pak Bayu badhe matur. Mboke menika sukunipun ingkang kiwa menika bengkak sampun dangu. Nggih. Mulai Napa malih? setruk. Lajeng milai stroke menika kan sampun stroke sekawan tahun Pak Bayu. Nggih. Nggih. Lajeng Ibu ngapunten. Niki sebelah kanan atau sebelah kiri sing ingkang sakit. strokeipun ingkang kiri Pak. Ingkang kiri. Ibu ngapunten tangane diangkat ingkang kiri sakit napa boten? Saged. Ngapunten. Saged. Nggih. Sukunipun berat. Nggih. Suku sing sebelah kiri atau sebelah kanan sing Ingkang bengkak kalawah. kiri Pak. Ingkang kiri. Ingkang bengkak Baik. ingkang kiri. Baik. Sing kanan boten. Mboten. Tapi samnika ingkang kanan menika anu apa? Kados nggih Derek. tumut-tumut ngaten meh Tumut-tumut mawon. baik. Nggih. Monggo. Nggih. Lajengaken nggih. Nggih. Lajeng wonten redeg menggih-menggihipun. Gampil ndredeg ngoten. Nggih. Nggih. Apa nomor loro nggih? Endi ta? Nomor loro apa? Wetenge nggih. Lajeng perut menika ngriki sakit Pak Bayu. Nggih. Tembus Tipisnya sakit normal. sakit. Nggih. Ngajeng tembus wingking. Wengke. Nggih. Nggih. Napa malih? Ini nah ini. Iki lho. Lah lajeng kula menika gampil ndredeg. Terus Nggih. menggeh-menggeh ngaten. Nggih. Nggih. Lajeng tiap bulan nika menawi mboten dipun suntik mboten kiat Pak Bayu, lemes mboten selera makan. Maka. Nggih. Nggih. Lajeng nyuwun supados saged melampahipun langkung sae ngaten lho menawi saged Pak Bayu. Baik. Ibu mangke ngaten. Niki kan mumpung wonten terapi. Nggih. Kaki sing bengkak niki dipengaruhi ndugi jantung Ibu. Oh nggih. Dalem nyuwun tulung. Konsumsi jahe merah kali lemon bentalu, enjang konsumsi bekatul. Lajeng nomor kalihipun kula nyuwun tulung mangke menawi pas lenggah sukune diangkat rumiyin kersane cepet kempes. Lah niki mumpung wonten terapis, niki mangke nyuwun terapi dateng boyok kemawon kalih panggul. Kersane peredaran darah saged lancar. Terus motorisasi terapi lengkap, namun kagem boyok, kali panggul, kali nyuwun ditarik sukune ngoten kemawon. Kersane enteng. Produk dugi dalem ngapunten. Ibu sediani BSM 8. Nggih. Niki kagem kersane napa nafase eco, mboten gampil sesek. Lajeng nomor kalihipun badane anget ngoten nggih. Terus siapaken Aijiko ten dalem. Kersane nek pas dredeg njenengan semprot ngandhapi lidah. Oh nggih. Nggih, napa malih kinten-kinten Ingkang sakit ngriki wau Pak Bayu. ingkang sakit mriku menawi jenengan kersa niki amargi sampun sepuh mengunjuk empro saged Bu. Empro. Sak tetes kaping 3. Niki kersane lambunge sekeco. Terus rebusan sing wajib selain niku wedang jahe, seledri, kenikir, kalih kunir putih, ngantos madarane enteng. Seledri kenikir kuner putih. Oke, leres. Napa malih kinten-kinten? Sampun Pak Bayu. Monggo Sampun nggih. cekap. Matur nuwun Nggih, sanget Pak matur Bayu. suwun Bu, pangapunten atas dalu nggih. Nggih. Sampun menggahipun sampun nggih. Nggih.
Terus nek saged enjang-enjang damel medal waktu subuh-subuh damel langkah-langkah ngajeng griya kengingaken embun ngoten nggih. Oh nggih. Nggih Pak Bayu. Mugi-mugi Matur nuwun sanget, sehat. Pak Bayu. Matur Amin. suwun Ibu. Nggih, panjenengan nggih Nggih. mugi-mugi sehat Pak Bayu. Amin pandonganipun matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.